Lakoni. Hei. Tuh. Kinutang kutang tansah bisa lagi rasa kepengayomi susilo jatah tulondo iku sambungan kudu Sekali lagi Mas ya. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi terus. Selamat pagi Dik Bagong. Selamat pagi Mas Da. Mas Irman nek krungu kuwi jan. Mas Da golekno omben-omben ning Pak Ustad. Wong Ustad nek lara marang nggonku kok. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Ketemu ana season 2 Paret Sanga Goro-goro. Ngene. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Sak rampunge nindakake kewajiban poso sesasi muput, rasane diempakne pikire kudu saya disemelehke. Poso ki mengko arti apa Mas? Poso kuwi saka tembung ngeposke rasa. Pos ki mandhek ora mung mandhek anggone dahar lan ngunjuk, nanging uga ngempet hardaning hawa nafsu. Contone rasan-rasan omongan sing boten becik, berpikiran buruk kuwi kudu disingkiri. Pancen tujuane wong poso ki karepe kulino tumindak becik kang pamrihe bisa istiqomah anggone tetep tumindak becik sak rampunge poso ya, Truk. Bener Mas Gareng. Mula iki seragame kanca-kanca nuansa putih. Wiwit saka dalang waranggana nganti pengerawit nuansa putih tegese suci, membuka lembaran baru. Alhamdulillah. Masih dalam rangkaian ya kuwi ulang tahun pernikahan ke-27 keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Mugi-mugi usahane Bapak Haji Eko, Bapak Haji Eko Sahroni, ya kuwi Ude Kurnia bisa tambah ngrembaka. Selangkah lebih maju yen rezekine tambah bisa kanggo wayangan meneh. Amin alhamdulillah. Iki sing nenggani isih kepareng akeh, uga sing memantau lumantar channel YouTube. Sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi. Muga-muga pagelaran dalu sakmangke sageta meranani penggalih lan dados jampining sayah ya Mas Gareng dan Dik Bagong. Ah, uga iki sing pesan kanggo sing mudik. Heeh. Sing kepareng mudik kok arepe bali ana kota perantauane ngaturke sugeng tindak lan ati-ati. Mergo musim-musime ngene iki dalan do macet. Ha iya. Bombong kaworan bungah bisa menghibur warga masyarakat kang mapan ana ing sugih waras Prambon Kadipaten Nganjuk. Yen wilayah Prambon dan sekitarnya iki kanca-kanca Astabrata iki jane jarang ngrambah wilayah kene. Ya muga-muga akeh sing do cocok utawa terhibur satemah awake dhewe bisa silaturahmi maneh karo warga masyarakat ana kiwa tengene Prambon kene iki. Nggih, Mas Gareng. Gandeng garang pentas niki ana laladan Prambon iki ora ana salahe yen dikenalke siji mbaka siji pesindene. Wah. Wiwit saking mriko piyambak punika Mbak Sri Wahyuni Sri Pesek. Silep godhong ganyong. Irunge nyengsep bathuke nonong. Pidalem wonten Bagor sakmenika menempuh S2. Wonten isi Surakarta penciptaan. Ati-ati lho, Sek. S2 kuwi pergaulane kudu sing ati-ati. Becik karo sesama mahasiswa dan becik sesama dosen. Allah. Aja banter-banter lo ya. Kudu ngati-ngati. Ya. Jagang jero beteng kandel. Mergo arep kaya ngapa, arep S1, S2, S3 sing jenenge bocah, pedalangan ya ora bocah, sing wong barang kuwi nek pedalangan kuwi tidak murung jluntrunge perkara konoan. Ayam. Sukses selalu. Oke. Ngrambah. Amin. Amin. Ora ikhlas. Sakmenika nglerek sandingipun menika Mbak Anistia Ayu Enggarsari. Menika nyambut guru. Guru mutan. Pripun, pripun? Guru mutan. Ngemut. Eh. Oh, ora. Duduk ya. Senes. Astagfirullahaladzim. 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 Aduh. Mereka mulang SMP wonten SMP 6 Nganjuk, guru bahasa Jawa utawi bahasa daerah. Luar biasa. Nglerek mriku menika sinden patok bangkrong Astabrata. Kiblat 4 5 pancer sapa to sing ora ngerti Bu Parsinem. Sinden sampun godhog mboten saged empuk nggih Bu Parsinem menika. Nggih. Bu Parsinem paring siji nembah matur nuwun. Nggih. Nglerek punika Dik Sinta Widya Palupi sedang menempuh kuliah wonten ing Universitas Negeri Surabaya jurusan Bahasa Daerah calon bu guru. Ya. Nglerek samenipun menika sinden gawan tukang son. Iya, tukang sone jos-jos, untirane jos. Masamu nyepelekke. Mbak Dwi. Sapa ya? Nama lengkapnya sapa ya? Dwi sapa, Wi? Oh, Dwi Kumalasari. Terakhir mereka Mbak Bedroom. Patricia. Ngenyek, nanang guyone ngenyek. Kurang ajar. Wayahe diunggahke engko. Unggahke terop Mas Teh. Lah terakhir menika Dik Niken Salindri. Garenge sik ana ora? Gareng wayang wong sik ana ora? Hah? Oh iya, ayo ganti gareng wayang wong serapat. Ngaget-geti wong. Lah iki lho. Jirek. Sing metu malah bumopop. Isuk-isukan ora usah ngoyo-ngoyo. Nggih. Alhamdulillah dandan pindho. Dandan pindho. Tapi ya raiku mang bujat. Lho lho, bintang tamu profesional iku ngono kuwi. Oh. Dagelan-dagelan kakung, ngono kae nak biasane limbukan karo goro-goro kan ganti pakaian. Oh, nggih. Ya gorek ngono jenengan gareng ya ngrias tok kowe kok. Ya rias ning angel lho iki, Pak. Oh, angel to? Angel. Lah iki kudu dijlembret-jlembretke ngono to. Jlembret-jlembretno ya kedhe ora apa. Masih dalam rangkaian yaitu anniversary. Iya. Ke-27 tahun Bapak Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih ndongakne napa Mas Gayeng? Ndongakno mugi kemawon tansah ayem tentrem anggenipun rumah tangga, kathah rejekinipun, tansaya jaya ngrumbaka usahanipun. Sharing mawon Mas Gareng, bagaimana tips rumah tangga agar ayem tentrem itu? Tips Mas Gareng itu gimana? Niki tip kagem temanten, kagem sinten kemawon. Rumah tangga supaya ayem gampil. Kudu ngerti apa kuwi tegese bojo. Apakah arti dari bojo? Bojo adalah terdiri dari 4 suku kata B O J O. B. B berawal dari pandangan pertama. Ora ngira lho, wah jan. Tapete golek sandang pangan kok, Mas, Mas. Berawal dari pandangan pertama. Darah. Lanjutnya O. Orang tua harus merestui. Ana sing disebut wong tuwa ki Pangeran Katon. Pangeran Katon mula kudu merestui hubungan biar langgeng. Nah. Selanjutnya J. J, jangan sia-siakan kepercayaan dari kedua orang tua kita. Elok ngono kok. Elok wis cair kok. Wis aduh. Jan. Terakhir O. Oh, oleh karena itu jadikanlah pasanganmu sehidup semati. Luar biasa. Gak usah tepuk tangan, Mas. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Loh, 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 loh. Piye to iki? Lah sing tepuk tangan pajak lho, sapa sing arep kei saweran? Kowe njaluk sawerane yoga kok ya mentolo. Lah ya, di mana harga diri seorang Gareng? Malu dong. Kowe iki wis joget dikendangi wis matur nuwun. Joget diringi wis matur nuwun. Kok njaluk yo njaluk dibalang-balungan piye kowe? Pangapunten, Pak Dalang. Nggih. Lah kok kula ken balang niku pripun? Lho. Sing takon balang kanca-kanca kok. Kanca-kanca menika? Heeh. CS Danten. Loh. Oh, sing pengendange anak lanang. Ah. Wis sok mben sing maleni ya aku. Kok ya iso ya. Iso ngono maleni ngono kaya. Ya macak gareng ngono kuwi. Ya ora ya macak apik. Oh iya. Ah, dadi Gareng ki rekoso lho, Mas. Heeh. Teko dok renek wong kenal, renek wong manggakne. Ah ya kan rupane asing to, kan gitu kan kulinane berai putih. Nah, raine dhewe kono rai. Iya. Menyelam sambil minum air galon, ya. Ki ana Mas Nanang. Mas Nanang. Ayo. Becike ditanjak. Ayo ora ketang sak bawa-bawa ngono wis ngeceti aku wae. Sudah sampai lokasi, Bos. Bos. Jam 7. Ayo. Mas Nang. Dalah. Piring Nang, piring iki kene. Sego pecel apa rawon kowe? Ah, piye to Nang? Awas. Engko nek rawon rasa sikil lho engko. Heeh. Wetenge lah marai. Ayo. Jane karo Pak Eko lampune wis dibiarke lho, Mas. Masyaallah. Nang. Nggih. Lampune wis mekar. Sing ndak mempan ndopku kok nyalahke nggone Pak. Dopmu sing gak nyalahi. Nemen. Ning opo ngene iki awakmu nengeri wong ayu. Oh, lek kuwi jangan ditanya wis, pokoke apal nek wong ayu karo wong elek. Seleramu piye, Nang? Kula to. Laki-laki kan mempunyai kriteria sendiri-sendiri. Nek kula langsing sedet. Nek kula selera kula ya sing kaya Enggar. Lumayan ngoten. Kok sok kaya Enggar ki? Mbak Enggar ki bodine piye, Nang? Ya cukup memukau. Iya. Memukau. Lah kok ngerti? Memukau saka ngendi ayo? Weh, kula mambuk sak sretan ngoten pun gandane pun masalah. Gandane kadung pitor. Wah, sangat luar biasa. Berarti awakmu nek nyawang wedok ndelok bodine saka gandane. Wo nemen tenan kok. Lah nek awakmu nyawang aku ki saka apa? Alah, saka prejengane sampean. Kok saka prejengan iki? Oh, elek, nek aku pangkling. Sapa ki dak bintang tamu sapa ki lah kok walah aku urung tau weruh aku masalah jebule Oh, alah, tak urus. Tak urus. Winginane awakmu sampean ngantuk, ya ta? Nggih. Njaluk kopi. Nggih. Aku gekno kopi, Lek. Nggih. Bareng digekno kok awakmu nih biar padang kuwi sing padang apane? Sing padang niku ampun kleru ing penampi. Lah apane sing padang? Sing padang niku atine. Oh, atine. Ha nek sing padang mripate mengke lak keajaiban alam. Mbak Enggar ladenono, Mbak. Ngadeg kok, Mbak. Enggar. Terus aku Enggar, piye ini adalah fan kamu lho, Enggar. Fans kamu itu. Fan kamu. Alah yo. Bodine Enggar piye? Bodine peh mening masalah. Masing masak. Sangat disayangkan. Apa disayangkannya apa? Menyek iki. Nyapa. Maksude iki kosek to anu Mas Gareng. Kok tenong di lumahne omong digenahne. Iya. Oh, tak kira bokong di lumahne. Genahe piye? Genahe pripun? Genahe piye, Nang? Sangat disayangkan. Disayangkane piye? Sudah ada yang punya. Waduh, upama rong duwe? Wah, siap tanding wis siap wong. Tenan? Nemen. Siap tanding tenan? Nemen. Siap mbok jak mubung-mubung ning ndi, Nang? Wis njaluk nang ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang kang sarta rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye gar perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumurune lintang iki kaya piye to, Kakak? Ya kaya kelesi yang pantoro. Alah. Lintang alian. Walah yo. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Enjih. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengaku ora nyawang kono Mas. Lah Endi to? kok Mas kono Akbar lho. ning ndi? Kono. Ngamuk. Oh, ndi? Kae son kae. Kono lho. Ndi jajan. Ngenyek aku kok kowe. Aku kaya mbok padane son kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diantur ning terop ngono. Lah wong sampane ganteng sabetane ya jos kok iso aku madake son kontrol ya apa aku ki turu ngono kok. Dasar. Rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas. Jan. Ayo, anu yo. Kapan Mas niki? Duet wong loro. Duet-duet. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak ki malah anu takbir. Bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut Mosok tahun toh? baru, malah karaokean, Bu. Bapakmu iki Bapak iki sing wajahe kaya nyambek wi. Oh. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora blas, Bu, blas ora disangoni THR blas. Bapakmu wi. Heeh. Mosok to bapakmu wi. Aduh dah. Blas. Kok bangga. Tadang. Aja nyebut jenenge Niken Salindri rek. Lek urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar kowe. Mulih. Ewani ngancik omahku lek ra remuk ndasmu. Piye to, Lek Ki? ra we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Bar, weh. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kok rasa nyedek-nyedek aku tak utal ndasmu. Karaokean karo LC kathoke sak mene-mene. Karaokean. Modar ki kok aku. Wes, op, wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Hah, weh, syukur weh. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Hei, Eh. wis piye? Ganti peran neh. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak ki mesti disayang. Sangoni. Sak pira salah anake mesti. Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk. Lah, dhewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak Ne. Yo. Rene apa Ne? Piye ibuke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sik sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sing. Ibu, ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunahe, sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Ne? Bu. Ya ampun. Urung Oh. anak. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to, kuwi nyapa ora tak apa-apane kok wis Anake dhewe. Nyapa Pak Ne? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus Tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya meneng sik ning kono sik. Wis syukur weh. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho, ran ning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Ya, Ya karo kowe. Tok tok. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, Anakku rene, anak rene, rene, rene. Kok ngendi? Takbiran. Teko ngendi? Takbiran, Nduk. Teko ngendi? Takbiran. Cangkemmu teko ndi? Takbiran. Tekoni cangkeme kok moyah nanyi. Modar kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Tang ding nang ding ding tang ding. Buke, aja ngene buke. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Heeh. Aku ki ngono Kok wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Lah ya Ah, bapakku ya naga. ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran Ngaku apa tenan, tak Pak. bedah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling ini nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, eh? Eh? Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selopku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ayo Yakin, Pak. Iki Bu, anak aku teleke lho iki. Eh? Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Aku wedi nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. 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 Takbiran apa mendem? Eh. Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Eh, dikandani wong gerak kok. Wis Pak, wis Pak, wis Pak, wis Kowe mangkane apa? Bapak, Ayo, wis, Pak. minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak, Ngece. Aku takbiran. Ngece, ngece. Aku gocelono, aku gocelono. Lho wis Pak, wis Pak. Tak aku apa sing mateni Pak? Walah bangeten ta ya ya. Ngene bojoku mentelo mangan kayane ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Eh? Sungkemane dilanjut apa ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem ra taek jaran aku. Lah nyapa? Ah, gelem diterusne yo, gleput awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Suwe lho. Piye iki namanya tidak profesional Tidak kerja. lah, ngono. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra Ya wis bayaran. saiki sampean dadi apa? Heh? Wis entek Dadi kok. apa? Aku wis gak dadi-dadian gak pateken aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosik ngene. to, topine Topine digosik ben Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digowo ning dhuwur panggung kuwi lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Oh, ngawur ngene tuan rumah barang mbok gowo. Ora, ngono kok. Heeh. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ge ngadai sandal lumayan. Sandal Topine kula. digosik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuan mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Wes, des, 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 des. Des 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 karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo. Wah, kuwi kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobok-obok awakmu karo Niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan Ya, ora ki asline apa-apa. iki ganteng. Lho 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 lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis ping 5 ya ta. Ping 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku, Nduk. Nggih, nggih estu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, Dileb-lebne ning jeding, dileb-leb. Ngedusi aku. Menengo sik, menengo. Ya. Dileb-lebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho? Mosok cah cilik lho Mas dileb-lebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Oh. Dileb-lebne ning jeding ngono kuwi. Niken, Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit, terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileb-lebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das riwak. Biyen jajal sik ra ngandang andokno. Ngaku mangan soto Pak, kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Nyapa to kok tangane mesti ngene? Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liya. Oh. Iya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah, Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat, selamat, wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun, Amin. awet leh momong anak putune, Amin. berkah barokah, Amin. angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh, Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. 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 Mm. Aku gak iso ngarani itu peri ngono. Mas Gareng, dek niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Hajah? Kalih Bu Hajah sekalian. Apa monggo sing longgar pundi? Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasik lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Haji Eko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Oe oh. Cekar saking sasana pernikahan. Nuniti panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nuniti panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Lho, mboten sias ngono to? Foto kali Mas Sabar. Ayo. Weh. Mas aku kok. Duduk dulu Dek Niken, istirahat dulu nanti lagi. Ya. Diterusne Mas Gareng ya. Nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan, yo. Yuk. Yuk. Hop. Selamat malam, Mbak Enggar, Mbak Dwi. Selamat malam. Salaman sik karo Mas Gareng, halal bialalan dulu. Minal aidin wal faidin, ya Nduk Dwi. Nggih, mohon maaf nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Nyuwun pinten? Nyuwun Nyuwun seket. pangapunten. Oh, nyuwun pangapunten nggih. Mbak Nduk Enggar, minal aidin wal Minal minul. Iki lho Om iki. Oh, Ya ayu-ayu marpate kok Oh, iya. dawur. Enje Iya, Nduk. minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Maaf. Oh maaf, Enje. Iya, Nduk, tak sepuro kabeh luputmu. Nggih to. Sak gedhe-gedhene nggonamu sik gedhe nggon aku ya. Walah, alah. Aku kon duwe. Sepuro kuwi lho dosane. Ah. Nggih, Dik Enggar, Mbak Dwi, monggo iki badhe Iki ana pamundutan Napa? Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Ya kuwi saka lumantar WhatsApp milih sampean tembang kangen apa podang kuning. Ya. Mangga. Nggih, tembang kangen mawon. Oke, Mas siap. Sabar. Heeh. Buka saka tenor digayengke, yo Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Tembang kangen dados jogete Mas Gareng. Ya. Yo. Langgam sik. Ya. Langgam sik ya, langgam sik ya. Langgam sik. Langgam sik Ya. yo, Aryo. Jangan eja. Kakean nastarmu, Mbak. Oh iya. Sing di. Wah, sing ndi? Waduh ya. Yuk. Waya wengi udan grimis ra usum wis banyu kang tumetes dadi seksi nangis wong sing tak tresnani pikone Tayubne. Suwana jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliwe angin tansah duduk. Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Nggih. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng Ayo. kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sempati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu.